Sampi. Sampi. Sampi liwatan sampi dulu. Altiga Musik Indonesia. Kita goyang lagi, bos. Dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sak dalan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayang apes patek kroso koncongan. Aldi gabo wah iki mesti rezeki kedor. Mak cedor, mak cedor, mak cedor, ban pecah mane isi isu rezekine tambah ngongkong, kowe tambah ngongkong, kowe tambah ngongkong, kowe tambah ngongkong, kowe tambah ngongkong. Yo! Ada memprosoting sisi TV Altiga Musik. Aku iki tukang tambal ban, uripe dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sadalan pangan. Ayo aku iki mah tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayang apes pateku kroso koncongan. Wah iki mesti rezeki teko, mak cedor, mak cedor, mak cedor, kan pecah mane isi isu rezekine tambah ngongkong, oi tambah ngongkong, oi tambah ngongkong, oi tambah ngongkong, oi tambah ngongkong.
luar biasa.